Miss, minta bantuan. Bantuan apa, Nduk? Ini tetanggaku rumah ini dirawat di rumah sakit, Hah? Ya kan? Dan dia itu kedinginan, minta minta suruh ngirimin jaket sama agent, itu nggak dikirimi sama majikan, nggak dikirimin, Miss. Rumah sakit mana, sayang? Semua udah aku rumah sakit mana ya? Aduh dulu, Miss. Lo, kenapa bukan keluarganya yang telepon, sayang? Keluarganya itu masrahin ke aku, dia kan belakang rumahku yang di Indo, Miss. Karena gini loh, Nduk, dulu pernah ada orang, saya bantu, mbaknya yang membantu, keluarganya nggak terima. Kenapa saya sekarang itu takut? Udah konsultasi. Bukan? Caritas Medical Center, Miss. Hah? Caritas Medical Center. Caritas Medical Center. Di mana? Saya nggak tahu. Kata teman-teman itu di Sanswiko gitu loh, Miss. Soalnya di mana-mana ada, sayang. Kalau alamatnya nggak lengkap, kamar berapa, lantai berapa, bagaimana mencari orang, sayang? Sudah aku share loc ke Miss Yuni. Bukan share loc, sayang. Saya butuh alamatnya, lantai berapa, sayang? Hah? Lantai berapa, sayang? Lantai 7. Lantai 7. Miss. Dan saya tetap harus ngomong sama keluarganya, sayang. Saya tidak ingin melakukan kesalahan. Oh, saya sambungin apa gimana, Miss? Siap, Apa siap. sama anaknya? Siap, siap. Karena saya takut bantu orang itu jatuhnya fitnah. Atau yang di rumah, Miss? Yang di mana? Yang aku mau sambungin yang sakit atau yang di rumah? Oh, yang sakit boleh, yang di rumah boleh. Yang sakit aja. Ya, yang sakit. Minta selimut dia. Miss, dia, maaf ya, Miss ya, dari hari Senin kan dia masuk ke rumah sakit. Nah, aku kan nggak bisa libur, Miss. Nah, terus dia itu nggak ganti sama sekali, dari daleman semua nggak ganti loh, Miss. Nah, habis itu telepon majikan nggak dikirim, terus telepon agent juga nggak. Oh. Itu yang sakit, Miss. Suruh dia ngomong. Halo? Ngomong ke Miss Yuni, Dek. Halo, assalamualaikum. Iya, nanti ngomong ke Miss Yuni. Kenapa, sayang? Dek. Halo. Miss, kalau dia kan kena COVID juga, kalau diisolasi itu bisa dijenguk atau enggak? Oh, Henry-nya. Kalau dijenguk nggak bisa, sayang, tapi kalau dianterin barang di luar bisa. Dia mintanya gimana? Dia mintanya apa? Ya. Dia itu bukan handfree, Miss. Dia nggak pakai, terus nggak bisa ngomong, gimana ya? Ngomongnya itu nggak keras gitu loh, Miss. Dia bukan helper, maksudnya gimana? Handset bukan helper, Miss. Oh, dia nggak pakai handset. Nggak pakai handset ini. Ah, kan dia sendiri toh, diisolasi kan sendiri toh. Ya, tapi suaranya itu kan kena COVID, katanya tenggorokannya sakit gitu loh, Miss. Dek, ngomong, oh, Dek, Miss Yuni pengen bantu, Dek. Dek. Halo. Kamu mau apa, Nduk? Kamu minta apa? Ini sampai ngomong. Hmm? Kamu minta apa, sayang? Sampean ngomong karo Miss Yuni, sampean butuh apa ngomong karo Miss Yuni. Saya butuh selimut. Di sini Terus? dingin. Terus apa lagi? Selimut, terus apa lagi, sayang? Sama baju yang pergelangan tangannya tuh nggak ada karatnya gitu. Loh, di situ kan pakai baju rumah sakit, nggak boleh pakai baju lain, sayang. Hah? Kan di situ nggak boleh pakai baju lain, harus pakai baju rumah sakit, sayang. Iya, maksudnya kalau mau pulang. Oh, kalau mau pulang nggak apa-apa. Kamu minta beliin baju satu set gitu ya. Kamu tinggi atau pendek, Iya. sayang? Pendek. Kamu pendek. Berarti kamu Iya. minta celana satu sama kaos saja ya. Iya. Ha-ha, terus apa lagi? Selimut. Iya. Nanti tak belikan wes baju sama itu. Minta celana dalam apa enggak? Enggak usah. Kamu punya celana dalam sendiri. Iya. Terus apalagi minta sandal? Mau nganterinnya kapan, Miss? Ya kalau nggak hari ini besok aku minta anak-anak untuk nganterinnya sayang. Apalagi yang kamu minta sayang? Ya udah sama. Ini hari apa ini? Kamu pulangnya kapan, Dok? Tanggal 17. Tanggal 17, berarti 2 hari lagi dong. 2 hari lagi dong. Sekarang kan tanggal 15. Oh. Aku banget dari Selasa kemarin nih. Selasa Rabu kemarin. Oke, kamu minta apa sayang? Kamu oke minta selimut. Selimut. Iya. Selimut 1, baju 1 setel, sama celana dalam mau nggak? Hah? Celana dalam mau nggak sayang? Tak belikan yang baru. Ya udah. Celana dalam. Iya, sama baju yang nggak ada karetnya di pergelangan tangannya. Kaos berarti ya sayang ya? Iya. Kaos. Terus celana itu yang celana pendek om, yang pendek gitu ya, nggak apa-apa ya? Hah? Celana pendek. Iya. Celana pendek. Butuh tisu nggak sayang? Nggak usah, Miss. Sandal? Sandal ya udah. Sandal mau? Sandal mau. Selimut, celana dalam, kaos, celana pendek, sandal, tisu mau. Kalau celana panjang boleh nggak, Miss? Oh, celana panjang lah. Aku raruh awakmu ukurannya ya wes engko tak golekno celanaku sing jaman biyen sing cilik. Celana panjang ya, Nduk ya. Iya. Kecil. Oke, anaknya kecil, heeh, terus ini udah mau pulang, batu sama mual masih tetap aja. Ukuran sandalnya cilik atau gede, Nduk? 40. Ya gede lah ya sandal 40. Lah jarene cilik. Kaki ini melebar, Miss. Oh, kakinya melebar kayak kaki sapi. Sik. Miss Yuni, maaf, Miss. Nduk, yeah. Deloken kancamu gede apa enggak? Iki baju kayak gini medeng apa ora, Nduk? Iki jek nyar iki. Delon, kamu lihat live-ku enggak, Nduk? Kamu boleh. Ah, delon. Segini medeng enggak? Ini masih baru ini bajunya. Iya, kayaknya oke lah Miss, kegedean, mendingan kegedean dari mendingan kegedean ya. Ini satu ini ya. Hah? Ini satu ya, baju satu ya. Saya tak cukup. No, ini baru ini. Saya. Apa tak iki celana ngene iki gelem apa ora ben kan lereke cilik pas ngene iki, Nduk. Delok, Nduk. Iki pas enggak? Entar deloken. Iki pas ya. Iki ya. Sik kathoke kudu tuku, aku gak duwe lek kathok nyar. Terus tak kei kaosnya satu ya. Kaos iki ya, kaosnya BP2MI ya, Nduk ya. Iki ya, sikat sindikat ini tak kasih dia satu ya. Ini iki tak kasih no ini. Ini engko terus batik kandel nih. Batik kandel, baju kandel. Betul, mau tanya. Apa? Mau tanya. Tanya apa, Dok? Umpamanya tetap aja Tetap mutah aja emang boleh pulang, Miss? Dia itu masih mutah aja loh, Miss, dari hari Senin itu. Yo gak oleh loh, seharusnya nggak boleh loh. Seharusnya nggak boleh pulang. Tetap mutah aja loh, Miss, dari hari Senin, Miss. Tetep muntah saja. Sik, tak kongkon wong tuku kathok mari ngene sik ya. Miss, Dalem, sayang, apa lagi, Nduk? Minta apa lagi, Nduk? Kan saya pulang dari rumah sakit tanggal 17. Nanti saya ngomong sama majikan tanggal berapa? Mau pulang Indo. Loh, kalau belum sembuh kok pulang Indo piye toh? Ya itu kalau malam itu paling awal tidur jam 2, jam 3 loh, Miss. Yo ojo pulang Indo no, kok iso pulang Indo piye toh wong cik loro. Lek cik loro yo ojo no. Lek cik loro yo ojo mulih Indo no. Ya itu kan kena tipes, Miss. Kena tipes terus ngomong, Nduk, sampai nopo wae sing loro, ngomong karo Miss Yuni. Tipes, kurang kadar garam. Lah iya jangan Sama no. COVID katanya. Iya ya jangan no. Iki mari ngene tak kongkon arek moro, Ndek. Lehernya itu ada benjolan loh, Miss. Terus dipegang itu sakit. Itu kira-kira apa ya, Miss? Kemarin aku suruh itu CT scan, katanya udah CT scan, tapi dokter ngomong apa itu nggak mudeng dia. Terus EG-nya nggak merespon, makanya aku sendiri itu nggak bisa bahasa juga. Oke, sama tisunya satu ya, Nduk ya. Takutnya kamu masih belum pulang ya. Soalnya di situ kan dibutuhno tisu toh. Matur suwun, Miss. Miss, umpamanya ada dokter terus dia nggak mudeng, nelpon Miss Yuni bisa nggak? Bisa. Butuh tisu basah nggak, Nduk, lek ndek kono, Nduk? Nggak ada. Butuh nggak, sayang? Iki tak kei tisu basah ya, tak kei anduk, tak kei tisu basah. Saya tak golek nenek. Makasih banget loh ya, Miss ya. Heeh. Ki sandale Miss Yuni jek nyar ya, tak kei iki ya. Ki sandale Miss Yuni jek nyar iki ya. Makasih, Miss. Heeh, tak kongkon wong goro mono. Iki klambine kabeh, klambi tisu basah. Apa meneh? Karo selimut. Apa meneh, Nduk? Hah? Dek, ini Dek. Apa lagi? Udah. Udah, iku tok. Iki sandale. Nah, dipikir anduk cilik butuh enggak? Apa, Miss? Anduk kecil butuh enggak? Enggak. Hah? Enggak, Miss. Enggak. Udan terus, mari tak kongkon arek-arek nganu ngeterne mari ngene sik ya. Celonone iki karo tuku kathok kok. Makasih banyak loh ya, Miss ya. Sama-sama, nggak apa-apa wong Miss Yuni. Anu butuh Softex nggak, Nduk? Apa, Miss? Butuh Softex nggak, sayang? Enggak, Miss. Hah? Enggak. Kamu nggak men ta? Hah? Kamu nggak men? Enggak, udah selesai. Oh, udah selesai. Sikat odol enak apa enggak? Apa, Miss? Sikat. Pasta gigi, sikat untuk. Ada. Sabun ada. Ada. Terus butuh makanan apa kamu? Butuh makanan apa? Aku semalam dikasih jeruk. Kalau makan anggur hijau apa boleh ya? Kowe pingin anggur? Hah? Kamu pingin anggur? Iya, anggur hijau. Kamu pingin anggur? Roti gelem apa ora? Roti gelem apa ora? Sama roti ya. Iya. Oke. Iya Allah. Iya. Roti, apa meneh? Roti dikasih jeruk. Anggur, kamu mau anggur? Iya. Butuh botol air nyimpen air panas nggak kamu? Iya, Miss. Butuh botol nyimpen air panas nggak? Di sini nggak ada. Nah, ini ada, tak kasih, se, nenono. Nggak ada, Miss. Ya udah boleh, Miss. Ini Miss Yuni ada ini dari BP2MI nih, tak kasih no kamu, ono listrike iki teko BP2MI, tak kasih no kamu ya. Ini ben digawokno mbek Mbak E ini. Ini tak teko BP2MI, tak kasih no kamu. Apalagi yang nggak ada, Nduk? Hand body ada nggak? Hah? Hand body. Nggak ada. Vaseline ya? Iya. Lah agentmu ora ngekeki apa-apa to, Nduk? Moro wae ora lho, Miss. Kamu mau hand body atau minyak zaitun? Hand body. Hand body ae, gak milih minyak zaitun. Minyak zaitun. Heeh. Hand body apa minyak zaitun ini podo? Minyak zaitun ae. Itu sama kayak body. Kan buat minyak di kulit, Nduk. Oh iya, Miss. Iya ben gak kering kulitmu ya. Iya. Apa meneh? Selimut, baju, celana, kathok. Sik wah udan deres iki mbok iso entuk kathok apa ora iki? Duh, dingin tuku kathok nyar wis tak umbah engko disangane wis mari tangge. Celana bekas Miss Yuni kegedean ya? Apa, Nduk? Celana Miss Yuni kegedean. Enggak, cilik, soalnya Miss Yuni tas tuku diingi. Oh. Tapi wis tak umbah aku dine mengko mikire Miss Yuni wis gawe. Jek nyar, Nduk, jek mek tak umbah tok, saya tak golekane ning ndi kathoke wisan. Iya, Miss. Soalnya lah sekarang beli hujan, Nduk. Iki soalnya kathoke kecilian, makanya gak iso gawe Miss Yuni. Miss Yuni awake gede. Lho kathoke ning ndi ilang misan? Endi kathok nyar-nyar? Ayo separone sampe gitu iki, Miss. Lho lah iya makane Endi lho, Miss. makane kathoke cilik tapi kok ilang wisan iki dedelen endi mau wisan. Aduh, kathok iki wis digawa. Sopo iki sing nggawa kathok iki? Ngene iki omah dhewean ra roh wonge. Aduh. Lah mbok kathoke nek endi wae. Jek nyar kok Miss Yuni tas tuku ndek Jingwan kathoke kok. Nduk delokan kancamu cilik ngene iki apa ora kathoke? Iki jek nyar iki, tapi anu iki tak umbah. Kathoke keciliken. Mlebu live. Wis ora apa-apa mablu live. Dodolan kathok iki, kathok gratis. Nggih, mboten napa-napa diganti. Iki, gak apa-apa ya. Ya Allah, Miss, ewer-ewer nang live, Miss. Lho, kathok iki ya, gitu, kathok tenan iki. Gak apa-apa ya. Matur suwun. Hah? Nggih. Gak apa-apa ya, kathok ya. Makasih banyak ya, Miss. Mbok nanti kathoke. Aku mawon mboten napa-napa, nggih ganti sementara, Miss. Iya. Rencananya mungkin tanggal 23 iki ajeng mriku kalih niku. Terus insya Allah nek wis metu pokoknya aku rono meneh, Miss. Oh. BH aku ora duwe rek, BH aku susuku gede-gede tak kuaplok kowe nggo BH ndek aku. Oh, niku mawon, matur suwun sangat, Miss. 23 aku pokoknya teko nggone sampean, pokoknya aku padamu. Iya wes, heeh. Butuh obat apa gak butuh apa-apa ya, Nduk ya, kamu wisan ya. Nduk. Kamu ada uang nggak, sayang? Ada. Oh, Ada berapa? 200. Ada 200, nanti tak tambah 200 ya. Itu duit konco-koncomu sing nitip nek Miss Yuni. Engko tak tambah duit 200 ya. Terima kasih. Kecekelan ya. Iya, Miss. Duit tak titipno. Iki tak tambah duit. Duit 200 ya. Iya, terima kasih, Miss. Heeh. Miss, aku minta rutenya itu lewat mana, Miss? Aku itu mau ke sana. Hah? Kalau aku libur. Kowe butuh masker apa ora, Nduk? Sik, Nduk, kowe iki ora usah ngomong dhewe. Kowe butuh masker apa ora, Nduk? Enggak, Miss, di sini ada. Dikasih, gak usah nyari tambahan sendiri. Kene tak tambahi dhewe masker. Gelem ya, tak tambahi ya. Iya, yaudah, Miss. Heeh, tak kayak masker. Se opo meneh iki? Se. Iki enek Fik iki, Fik Formula 44 iki ya, digosokne dodone ya. Iya, Miss. Ah, iki karo masker, karo duwike. Apa meneh? Wis, Miss. Wes ya. Saiki jek udan deres, Nduk. Engko tak ngongkon mbake dikik walaupun malam wong kalau enek waktu tak kekne ya. Soalnya saiki sik udan, sing ngeterne ngesakne ya. Iya, Miss. Heeh, jadi lek Lantai 7. Heeh, lantai 7. Mungkin cuma disampaikan di depan pintu. KTP-mu ono to, Nduk? Dalam KTP-mu ono? Anu KTP, paspor ning omah. Gak apa-apa KTP. Dadi foto niku gelangmu sing ndek tangan niku foto, Nduk. Jadi aku roh engko tak takone dokter kan, mbek dokternya diterno dhewe ya. Engko tak delen ndek pintu tok. Iya. Heeh. Engko tak kirim sampean. Apa, Nduk? Engko tak kirim ke sampean foto KTP. Heeh. Baju selimute rong enek, engko dikik tak golekane, aku lali. Iki ya masker karo dhuwit engko tak titipne sing nganu ae masker. Iki kabeh Fik Formula 44. Roti karo anggur ya, Nduk ya. Kowe njuk anggur ya. Formula 44 nggih sapa, Miss? Ge dodomu lho, ge balsem iki lho, Nduk. Oh, sampean. Lho, lha dige sapa? Sampean lho, Dik. Nggih sampean. Kabeh niku nggih sampean. Apa meneh? Ampun. Kaos kaki yo iso apa ora? Iya, Miss, kaos kaki. Kaos kaki. Waduh. Iya. Sik, aku kaya duwe kaos kaki nyar. Nang kono udan gak, Mbak? Ini panas ini. Kayak gini udan. Batik. Nduk, iki jek nyar ya, Nduk, ya. Iki wis ora anu-anune, tapi iki lho jek nek keletane iki lho, jek nyar iki ya. Jek nyar ya. Nek katoke wis diumbah, terus iki kaos kaki sing dawa. Ben gak adem ya. Iya, Miss. Heeh, kaos kaki sing dawa karo kaos kaki pendek. Iki nyar iki jekan iki lho jek nek jepitane. Oke. Sisir rambut enek apa ora? Tali rambut enek apa ora? Enten. Apa meneh? Iki kaos kaki e. Apa meneh? Oh, sampun lah. Sampeyan tipes oleh mangan anggur to, Nduk? Pirang. Kula takut susternya mboten asal kalih dokter ngoten. Enggak olah kok njaluk to, Nduk, ben mari sik to. Tapi aku juga iya jeruk ini. Oh, wis dikek jeruk berarti oleh lo, anggur berarti oleh lo. Terus kayak jeruk mambung terus abangan terus mama apa kae rasanya jeruk. Ya Miss Yuni kathok ono soalnya diinane iki tuku kathok diumbah bolak-balik. Kathoke cilik, keciliken tangge sing sitoke ora tangge. Pas anggitku meh tak guwak wi kathoke wisan. Oh, kathok cilik wonge nyaimblek ngene kok kecilian kecepit. Butuh madu apa ora, Nduk? Dereng. Butuh madu apa ora? Baju. Bukan dipadu, madu. Oh, nggih. Gelem madu. Nggih. Oh, Markonah iki lek tak takoki ora ngomong. Apa ta? 沖茶係啊，有兩套咧，有藥食。可以食翻飯啊！我叫人攞碗粥俾你啊，你食得唔好，我叫佢攞碗粥俾你食啊，同埋攞啲麵包俾你啊。哦，好。 Nya iki madu rasa ya. Iki madu. Dereng. Madu rasa. Miss Yuni nggawe mek saiki daripada gak dianu tak kei iki ya, gak apa-apa ben gak tuku ya, Nduk ya. Iya. Heeh. Apa meneh? Buah, madu, kathok, anggur, Kaos kaki. Kaos kaki, minyak, roti, baju putih tadi, terus kaos BPJS, kaosnya BP2MI, terus botol air panas. Jadi awakmu lek malam kan dikei air panas toh, lek gak ono botolnya kan gak duit, gak iso awakmu. Oke. Sikate untu wis enak ya. Enten. Hah? Enten. Sabun ono, sabun cuci muka ono. Mboten usah. Mboten usah. Kuwi wedak tabur kuwi, wedak tabur. Wedak tabur. Aku yo ora duwe, Nduk, lek wedak tabur, Nduk. Gak usah wedakan lah, di rumah sakit kok wedakan. Mboten usah lah. Gak usah wedakan dikit lah. Apa meneh wis? Hembody. Lah hembodine gelem. Kowe njuk hembody apa minyak zaitun? Iki enek hembody. Minyak zaitun dadak tuku ya, Miss. Ora, minyak zaitun Miss ini wis duwe, Nduk. Jek nyar. Oh. Wes. Wes. Ya wes. Softek nggak gelem ya kamu ya? Enggak, Miss. Enggak, ya wes. Cepat sembuh ya. Nanti Miss Yuni kalau sudah sembuh datang di kantor Miss Yuni ya, karena kalau keadaan kamu masih kritis, Kamu nggak bisa untuk pulang. Ngerti? Iya. Heeh, jadi engko lek ana sing kurang meneh ngomong ndek Miss Yuni. Soalnya Miss Yuni kan nggak ingat satu persatu. Miss Yuni ya lali. Ya, sepurane lek kadang-kadang ditelepon Miss Yuni ki lek gak ndang satset-satset tak siap ning ngene iki Miss Yuni lali. Kuwi kelemahane Miss Yuni. Iya, Miss. Heeh. Iya. Heeh, ya wes. Assalamualaikum. Heeh. Waalaikumsalam. Heeh, tak deloke iki alamate rumah sakite. Sing ndi ki rumah sakite? Sik, sik. Sik, sik, sik. Awakmu sing telepon ndi? Oh, iki. Oke. Iki. Turki, Mas. Hah? Sing adol anak ning Turki ya lho, Mas. Iya, tapi kowe gak nulisno kamare nomor piro lho, Markona, lek tak keplak ndiasmu engko ya. Kowe ra ngekek alamate lho ya. Nduk, tak keplak engko Sherlock. Emangnya aku numpak pesawat. Nduk, tulisan nduk, kamar berapa, lantai berapa, alamate ndek endi ku jeng jelas, Nduk. Nduk, Dalam. Alamatnya sing jelas, Mbak Sri Murni ya namamu, Nduk. Nggih, Sri Murni. Lah awakmu jek bayi kok wis penyakit liver to, Nduk? Hmm? Sri Miss. Lah iya kok jek kelahiran 2001 lek kecil toh kamu masihan. Sudah nikah kamu? 23. Hah? Iya, 23. Belum nikah kamu? Belum. Cah bayi wis penyakitan to iki, Nduk. Itu alamatnya kasih no di aku udah, Pak. Eh? Endi alamatnya ojo Sherlock no lantai piro, rumah sakit ini endi. Mau pikir Miss Yuni ki ndek mobil pribadi terus marah Sherlock nggo mobil ngono ta? Heeh. Oh, Alamatnya jelas kok, rumah sakit. Iya, tak Sherlock iki. Oh, jadi Sherlock, Nduk. Iya. Iya. Oh, kowe butuh larutan penyegar cap kaki 5 apa ora? Dimi. Larutan penyegar cap kaki 5. Iya. Aku ono iki soalnya dingin tas tuku, sik tak delok iki aduh. Sik koyo enek iki. Oh, Miss Yuni ndek sak botol iki jekan jek nyar. Ki Miss Yuni tuku loro. Miss Yuni tuku loro sing sitok wis tak ombe iki sing sitok ya, tak kene awakmu ya. Iya, Miss. Apa cap kaki 5? Oh, kudu deng, kakine badak. Kalau Miss 3 kakinya. Oh iya salah berarti aku lagi ngomong. Butuh nduk kaki badak. Bukan kaki badak, cap badak. Kok kaki 3, kok kaki 5? Sepurane rek, sepurane. Miss Yuni iki keliru. Larutan penyegar cap badak, bukan kaki 5 nduk, cap badak. Iki wes. Ya wes lek ngono engko tak ngongkon wong saiki jek udane diweres ya nduk ya. Nanti tak kirimno ya. Iya, Miss. Ah, alamatnya selengkap, kasih lantai berapa, jalan apa ya. Iya. Saya kita tunggu, udah Pak. Kirim di aku Pak, soalnya aku belum nyimpen nomor ide, tapi aku nyimpen nomormu. Oke, bye bye. Kalian ngobrol dulu sendiri. Iya, cap kaki badak, cap kaki badak, cap badak tiba bukan cap kuwi cap. Miss Yuni iki lek ngomong kadang-kadang rodok ndlonyur. Yang sakit semoga cepat sembuh ya Mbak. Ya semoga cepat sembuh ya ini. Softek gak gelem, softek sego pecel nggawa sisan ora Mbak. Nah. Oh, keplak weh nggo ya Miss. Jadi dikasih anggur dia tipes nanti malah nggak cepat sembuh. Koyok cabe Miss ada salompas. Iya. Cap kaki 5 Miss, mie ayam, kasur, bantal, soto, kaki gajah, rawon. Aduh, buah pir, Miss. Ya engko tak kon nggono buah-buahan sik, tak telepon kokomu. Kemarin kan ada mbak-mbaknya yang bawa buah-buahan ke saya, jadi ini bisa diberikan pada yang sakit. Sebentar ya. Sebentar。喂，哥哥啊，方唔方便啊？你睇緊咪咩 YouTube 啊？哦，我可唔可以同你個姐姐講？你個自己個姐姐咯，使唔使咁講清楚咧？你睇下。阿媽咪個生果咧，仲有好多生果啊嘛，係咪啊？你見到生果？哎呀，OK，哦，咁你有冇生果喺嗰邊？